Makasih. Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas. Yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Ditata barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cedhak. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Sat. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Iya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang 2 digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Betul dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus didol. Pakai lagu ya dia ya. Heeh. Yang ini
siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Ah. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotannya ndak penak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Nama saya. Kono lho ora kompak, kowe ketok Nama kompak iki piye? saya. Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, duntak. Asik. Asik. Ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, ubah. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Sapiro tempone delok ayo. Ayo. Wah. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Patris. Adik Gabris. Ora. Siapa Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Bali. Kue. Ngene lho umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Ya. Kendange iki lho disesuaikno. Kendang. Oh, aimu. Dalam Mas, sapiro Mas? Kalau Mas. Yang ini Nah. celok. Dan nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya enggak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ndak? Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Lho. Krungu badanan. Wah, urung. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ah. Sinta. Ya. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita drone ono tamone kita. Iki cara dah montor. Apa? Gase mangkring. Tret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik to. Ngawur. Sampe C. C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa tuh? Anu Medyo Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut tuh lagu ini. Gang Doli Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino weh. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jack. Ah, jajal suara nih. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Oh, Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu ning jempeju. Apa stroke penyanyine? Ya jangan. Masa Ah men caca iki nek kidonan. Kok aku kok aju. Sing ape
apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Yo melok ae. Ramela piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat mayit to piye? Terminal Madiun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Nggih, Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, magendut Eh, gendut. lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik ku lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madiun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Sik. Madep rono. Yo, rese, yo. Asik. Pindah rono yo. Hei. Iya ya, cerewet. Cah cilik-cilik.
lagi. Nah, Oke. oke. Ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak nggih, kayak monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob nyekel kalian loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oke. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jrek. Runtah. Mau Jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gaweane. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek engko torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kanggo ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci sarta uga tulus dengan janji Mlaku rono ya, Nak. endah rinakin sajroning ati